demen bisa dicegah. Mungkin sekian libatkan kenal kita, segampang kian sunaro cinta. Yen akhirnya cuma yang galaran, seumpamanya takdir bisa dipilih, pengen kelakon bisa jadi siji Kang Wardono karo wong lanang sing kedemani, tapi sekian kadang wis duwe rapi. Rasa demen mung kependam, rasa sayang durung ilang, kecoba luruh gantine, tapi kaya sing kaya dhewe. Masih ana sisa cinta, durung luntur durung robah. Duh Gusti tulung apusen, lamun kita wis ora bisa bareng. Demene beli bisa mari, rasa pegani hati. Demene wong lanang sing duwe rabi. Mona rasa demen bisa dicegah Kang Wardono. Mungkin sekian libat